Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayu rahayu nuwun kula nuwun. Kaya dumateng resanipun para sesepuh, panjenengan sepuh kaji sepuh ingkang tansah kebaing kawula rinengga sabda ugi pituturipun. Dumateng para pangemban-pangembaning praja satriyane negari ingkang tansah dados pandang pandoming kawula tasih. Dumateng para kadang muda para karang taruna ingkang tansah sinadarasana ingkang dalu-dalu punika kula lan panjasami tansah muji syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Welas, Gusti Kang Maha Asih, saengga ing dalem menika saged makempal wonten dalipun Bapak Sutarman dalah Ibu Fayatun kadata tasakuran walimatul arus utawi temantenan ing pangajab dumateng resanipun para sanak kadang para sedulur sari kapurih didongaaken inggih menika Mas Diana Rahmawati kalian Mas Febiana Andre Pratama, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amin amin ya rabbal alamin. Shalawat sarta salam kaya dumateng junjungan Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kita tunggu-tunggu syafaatipun benjang ing yaumul qiyamah, amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu tamu undangan kakung semua putri ingkang dhateng hormatan kepanggih malih ing dalem menika wonten ing section kaping kalih sesarengan sanggar campur sari rezeki nada ingkang wijil saking Leladan Sonorejo Kabupaten Kidul Bluro ingkang dipun sesuwi panjenenganipun Bapak Dasar ing dalem menika marasuhan wontenipun dalemipun Bapak Sutarman. Ing dalem menika campur sari rezeki nada dipun seguyung kalian seniwati utawi pesinden ingkang sampun kondang kalongga wonten ing Kabupaten Kidul Bluro inggih menika ingkang pisan Mbak Ayu Dewi, ingkang kalih Mbak Ayu Riris ingkang mijil saking Leladan Ngawen Kidul Bluro, ingkang ketiga inggih menika Mbak Ayu Indras ingkang mijil saking Leladan Jomblang Kabupaten Kidul Bluro. Dumateng para bapak ibu tamu undangan kakung semua putri ingkang dhateng hormatan panjenengan kula atur pinarak ingkang tansah sekeca kalih mirsani kados pundi kebiaripun sanggar campur sari rezeki nada ingkang mijil saking Leladan Sonorejo Kidul Bluro lan ing dalem menika dipun seguyung kalian Anha Audio Sound System ingkang mijil saking Leladan Banjarjo Kidul Bluro lan ing dalem menika dipun seguyung kalian Media Tama Production ingkang mijil saking Leladan Tunjungan Blora Mustika. Dumateng para rawuh bapak ibu tamu undangan kakung semua putri ingkang dhateng hormatan wonten salam pambuka saking Rizky Nada wonten Al Artis Rizky Nada Nyampur Sari. Dumateng para bapak ibu tamu undangan kakung semua putri ingkang hormatan ing dalem menika serangan kalian campur sari Rizky Nada ingkang mijil saking Leladan Sonorejo Kidul Bluro ingkang dipun sesuwi panjenenganipun Bapak Dasar wonten salam pambuka saking alartisipun Rizky Nada inggih menika Mbak Ayu Endras ingkang kalih Mbak Ayu Riris ingkang ketiga Mbak Ayu Dewi kula aturi jengkar saking Palanggan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun sumadya ing Leladan dalu menika saking Campur Sari Rizky Nada.
Sabda pandhita ratu mreng sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati Rizky Nadia nyampur sari lan kalau menika dipun sengguyung kalian Media Tama Production Anha Audio Sabda pandhita ratu mreng sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati matur sebaripun dhumateng para Bapak Ibu tamu dan kakung sumaputri ingkang hati nurmatan wonten salam pambuka ing dalu menika saking campur sari Rizky Nadia inggih menika wonten liwung kunjuk dhumateng panjenengan sedaya khususipun warga Sukorejo